coba napa mani sini lakoni. Rabi sabetekan galaken. Pokat wis nasi deh. Ai, a ai. Pasade suci, Pak Guru suci, jantos si sawerane. Yo mangkat. Dipuji-puji bareng kita umlarat mangan dadah kebulan, tapi kita wis pasrah karo Kang Maha Kuasa. Satu antara dua siram apa milih wong tua apa ning kita. Ora isin ora wirang ning sekabeh lingkungan wong bener
jan ketenger wong salah getaran. Bukan lagi cerita tukar karo mertua, tapi kita rumasa ora gawe masalah. Urusan rumah tangga sampai di kongkon bisa. Mulanya kecong aja tuh.